يا حضرة النبي المصطفى محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. يسير بالله تعالى الأمر. الفاتحة. حضرة الوحيد الإمام جلال الدين المحلي وسيد جلال الدين المشهد. الفاتحة. الذين أنعمت عليهم. له الفاتحة. Surat Al-Baqarah ayat 142 ya, juz 2 ini. Masuk juz 2. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sayaqulu as-sufaha'u minan nasi ma wallahum. Sayaqulu as-sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu 'alayha. Qul lillahil masyriq wal maghrib. Yahdi man yasha'u ila siratim mustaqim. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره
وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون ولئن آتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعدهم بتابع قبلة بعد ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala fi kitabihi wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin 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 ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Saya qulu bakal ngucap sapa asyufaha'u pira-pira wong kang bodho. Sapa asyufaha'u pira-pira wong kang bodho al-juhalu tegese pira-pira wong kang bodho. Minan nasi bayane sanging menungso al-yahudi rupane wong Yahudi wal musyrikin lan pira-pira wong musyrik. Ngucap ma utawi apa suwiji-wiji ma utawi apa suwiji-wiji kuwalange ngokake apa ma kuwalange ngokake apa ma ngewake apa ma hum ing Kanjeng Nabi lan mukminin hum ing Kanjeng Nabi lan mukminin ayu sayen tegese utawi endi-endine suwiji-wiji iku sarafa ngengokake iku sarafa ngengokake iku sarafa ngengokake annabiya apa sayin iku sarafa ngengokake apa ayu sayin annabiya ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wal mukminina ing lan ing pira-pira wong mukmin kabeh ang qiblatihim sangi qiblate angki belatim sangi keblate Kanjeng Nabi lan wong mukminin sangi keblate Kanjeng Nabi lan wong mukminin alati kanu kang ana sapa Kanjeng Nabi lan mukminin tulis rujuk ning samping iku alaiha ing atase madhep kiblat an istiqbaliyah tegese madhep kiblat salati ing dalem salat wa ya utawi Baitul Maqdis wa ya utawi kiblat iku Baitul Maqdis wal idyanu utawi nekake bisini kelawan sin adalah kang nuduhake alal istiqbal ing ate zaman istiqbal minal akhbari sangi awe warta bil ghaibi kelawan perkara kang gaib kul ngendika sapa sira
Kul ngendika sapa sira Muhammad lillahi ku tetep kaduwene Allah al-masyriqu tawi jagat wetan wal maghribu lan jagat kulon. Ail jihadu tegese pira-pira arah-arah kulluha ya sakabehane jihad. Fayamuru mangka perintah sapa Allah bitawajjuhi kelawan madhep ila ayyi jihadin maring endi-endine arah-arah. Seakan kersa sapa Allah. La i'tiradu ora melawan iku maujud alaihi ngatasi Allah. Ya dinuduhake sapa Allah man ing wong yasa kang ngersake sapa Allah ing man. Hidayah tahu ing nuduhake Allah ila suratin maring dalan tariqin tegese dalan mustaqimin kang jejeg dinil islami tegese agama Islam. Wa minhum lan iku setengah sanging mayasya antum mutawi sira kabeh dalan nuduhake. Jadi ngono. Ini didawake Allah saya qulu sufa minan nasima wallahu am qiblatihim allati kanu 'alaiha. Ya. Engko wong sing bodho-bodho iku Kanjeng Nabi Muhammad mesti bakal ngomongno sampeyan wong ora konsisten. Wong sing ora sikoh. Lah wong bar madhep rono kok madhep rono, salate madhep rono. Ya niki, dadi kiblate wong Islam niku madhep ten Baitul Maqdis. Supaya napa? Supaya Allah niku Kanjeng Nabi diperintah supaya iso berhubungan baik dengan orang-orang yang menghadap Baitul Maqdis, bisa bersama-sama menyembah Allah. Tapi malah Kanjeng Nabi diomongno sing mboten sae, tidak baik. Maka dijawab, kul ngendika soal maka timur dan barat adalah milik Allah. Dan Allah menunjukkan siapa saja yang dikehendaki. La suratin maring dalan tariqun tegese dalan mustaqimin kang jejeg. Dinil Islami tegese agama Islam. Wa minil mulku setengah sange mayyasha antum mutawi sira. Antum mutawi sira. Niku dal napa dal niku? Dal niki. Antum mutawi sira dal kang nuduhake ala hadza ing atase iki wa minhum antum. Wa kadzalika kan kaya mengkono-mengkono nuduhake kama hadaina kaya oleh nuduhake sapa ingsun kum ing sira kabeh ilaihi maring siratin ja'alna dadake sapa ingsun kum ing sira kabeh ya umat Muhammadin di umate Kanjeng Nabi Muhammad umatan ing pandan wasaton kang bagus kuyaran tegese pira-pira kang bagus adulan pira-pira kang adil litakunu draponono sapa sira kabeh iku syuhada pira-pira kang nekseni ala nasi ing atase menungso yaumul kiamat ing dalam dina kiamat anna rusuluhum ing setune pira-pira utusane nas iku balagata nekake sapa sirahum ing nas wa yakuna lan ana sapa rasulu utusan alaikum ing atase sira kabeh ku syahidan kang nekseni annahu ing setune rasul iku balago nekake sapa rasul kum ing sira kabeh wa ma ja'alna lan ora dadekake sapa ingsun soyarna tegese dadekake sapa ingsun al qiblata ing kiblat laka maring sira al ana ing dalem saiki al jihata ing madhep arah alati rupane arah kunta kang ana sapa sira iku alaiha ing atase lati awalan ing dalem awale wa hiya utawi al-jihad wal ka'batu ka'bah. Kan Nabi niku menghadap Ka'bah pertama untuk menaklukkan hati orang Yahudi. Allah Ta'ala mewahyukan Rasulullah menghadap ke arah Baitul Maqdis. Wa kana ana sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yusolli salat sapa Kanjeng Nabi ilaha maring madhep Ka'bah. Falam ajara mongko semangsane pindah sapa Kanjeng Nabi hijrah. Sapa Kanjeng Nabi umira mongko den perintah sapa Kanjeng Nabi bi istiqbali Baitul Muqaddasi. Kelawan amrih madhep Baitul Muqaddas, ta'alufan krana dedemen lil Yahudi maring wong Yahudi.
Wa shalla mongko salat sapa Kanjeng Nabi ilaihi maring madhep Baitul Muqaddas sittata ing dalem zaman 6 au sab'ata utawa 17 apane syahron wulane. Kuwila mongko nuli den perintah ngali sapa Kanjeng Nabi. Dadi Kanjeng Nabi niku pas di Mekah menghadap Ka'bah, pas hijrah di Madinah menghadap ke Baitul Muqaddas supaya orang-orang Yahudi itu pada senang gitu loh. Tapi ternyata malah sebaliknya gitu. Ilalina alama kejaba inalina alama kejaba maring madhep Ka'bah ilma tahurin kelawan weruh pertelo man ing wong ya tabiu kang anut sapa man ar-rasula ing utusane Allah. Faya sedaka mongko benerake sapa man fayusaddiqu mongko benerake sapa man ing rasul miman sanging wong yang kalibu kang bali sapa man ala akibe ing atase tungkak loro man ayat jiu tegese bali sapa man ilal kufri maring kekufuran syakan krana mamang fid dini ing dalem agama Islam wa dzannan lan nyono anan nabiyya ing setune Kanjeng Nabi. Tapi ya ono wong sing saka madhep Ka'bah dikon madhep dengan Baitul Maqdis dia malah ragu loh. Nah, ini apa benar Rasul ini? Apa Rasul ini gimana kok dari menghadap ke Ka'bah kok malah menghadap ke Baitul Maqdis? Enggak konsisten nih itu. Ada orang begitu yang syak, yang malah dia menjadi murtad. Itu cobaan. Padahal apa-apa yang dilakukan Rasulullah, gerak-geriknya, diam dan bergeraknya Rasulullah adalah wahyu dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Nabi yang sunni Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku fi khiratin ing dalem bingung min amri sanging perkarane Kanjeng Nabi. Wa qadir tadalan teman-teman murtad dalika mangre mun takwil jamaatun wong akeh wong semurtad. Lu Rasulullah ini gimana enggak konsisten? Wah, kalau gitu saya enggak mengikuti Rasulullah. Banyak orang yang murtad. Mereka tidak mau mengikuti Kanjeng Nabi karena Kanjeng Nabi dari menghadap ke Ka'bah malah menghadap ke Baitul Muqaddas. Padahal itu semua perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa in lan setuhune, wa in lan mukhafafatun ka den waca enteng. Minasakilati saking in kang den waca abot. Wa in lan ing setuhune, wa ismuha utawi wa in lan ing sedure kelakuan. Wa ismuha utawi ismi in iku mahdhufun. Niku anu wa innaha ngono ai wa innaha tegese sedune madhep Ka'bah ku kanat ana iku kanat ana apa at-tauliyah ai at-tauliyah tegese madhep ilaiha maring Ka'bah iku lakabiratan yakti kang abot sakotan tegese kang abot alan nasi ngatasi menungso. Loh, bagaimana kita ini sudah memperjuangkan menghadap Ka'bah dengan korban darah, air mata, ya, harta benda, tenaga, nyawa. Kok tiba-tiba Rasulullah malah menghadap ke Baitul Maqdis? Itu. Sakotan tegese abot alan nasi ngatasi menu illa alal ladina kejaba ing atase wong akeh hada kang nuduhake sapa Allah Gusti Allah minhum sanging nas wa makana lan ora ono sapa Allah Gusti Allah iku liudia kang niat-niake sapa Allah imanakum ing iman sira kabeh. Jadi merasa ada orang yang merasa ya Allah loh, kita berarti selama ini menghadap ke sana salah. Sia-sia salat kita bertahun-tahun ikut Rasulullah, menderita di Mekah dan di sini. Dijawab oleh Allah, Allah tidak menyia-nyiakan amalnya. Karena apa? Karena semua itu sudah dihitung oleh Allah dan dinilai pahala oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ai salatakum tegese salat sapa sira? Salat sira kabeh. La Baitul Muqaddas maring Baitul Muqaddas. Balusi ibu paling ganjar sapa Allah kuming sira kabeh. Alaihi ngatasi iman. Li anna sababan nuzulia karena sebabe temurune ayat iki. Iku as'alu ana pitakon
temurne wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum iku aswalu ana pitakon aman sanging wong mata kang mati sapa man qabla takhwili ing dalam sajroning ora den le sapa man. Lah ya Rasulullah, berarti selama ini kita madhabnya salah. Bukan salah, itu semua sudah dihitung oleh Allah. Lah gimana yang udah terlanjur menghadap Ka'bah? Ya enggak apa-apa, itu kan sudah imannya. Maka diturunkanlah ayat ini, wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum. Allah tidak akan menyia-nyiakan amal-amal orang-orang yang sudah wafat, yang sudah menghadap Ka'bah. Innallaha ing satuna Allah binasi kelawan menungso. Al mukmina tegese pira-pira wong mukmin kabeh kula raufun yakti dat kang welas. Rahimun turut dan dat kang banget welase. Fi adami itu ati akmalihim ing atase ora anane niyak-niyake pira-pira amalin nas. Warafatu tawi kawalasan iku sidatur rahmati banget welase. Waku dimalan dingin-dinginake apa al iblagu lafat oleh bangetake ilfasulati krana ngreksa akhir ayat kok teman-teman kulitahki iki krana baida tahqiq nyatakake naro teman-teman uswara sapa ingsun taqalluba khale ing molak malike tasarrufa tegese wadono sira molak malike tasarrufa wajika molak malike wadono sira fi jihadin ing dalem arah fi jihadi sama ing dalem arah-arah dhuwur mutalian tegese hale wong kang ngarep-ngarep ilal wahyi maring wahyu wa mutasyawiqon lan kang bronto lil amri maring den perintah bi istiqbalil Ka'bati kelawan madhep Ka'bah. Wa kana lan sapa Kanjeng Nabi ku ya wadu demen sapa Kanjeng Nabi dalika ing mengkono-mono madhep Ka'bah. Ya ana kana sune istiqbalil Ka'bah iku kiblat Ibrahim, kiblat Nabi Ibrahim. Wali anna lan setune istiqbalul Ka'bah iku ada luweh narik ila islamil arabi maring islami wong Arab. Kanjeng Nabi sedih ya ketika banyak orang yang murtad meninggalkan Rasulullah dikarenakan perintah Allah untuk menghadap ke Baitul Maqdis. Dia sedih, dia mengharap ya Allah kembalikan lagi ya Allah kiblatnya ke Ka'bah, karena Ka'bah itu adalah kiblatnya kakek kami Nabi Ibrahim, dan semoga dengan kiblat Ka'bah itu orang-orang Arab bisa masuk Islam semua. Beliau dengan wajah cemas sesekali mendongakkan wajahnya ke langit ya. Syatrul Masjidil Haram. Falan waliyanna mongko ngadepake temen sapa ingsun ka ing sira. Nukhawilna tegese ngingake temen sapa ingsun ka ing sira kiblatan ing kiblat tardo kang ridho sapa sira ing kiblat. Tuhibbu kang seneng sapa sira ing kiblat. Setelah Rasulullah bersedih ya Allah gimana ini ya Allah, orang-orang Islam pada murtad ya Allah, meninggalkan kami. Mereka merasa apa yang telah mereka lakukan, sholat menghadap kiblat itu sia-sia ya Allah. Nabi Muhammad sedih melihat ke langit. Langsung Allah Ta'ala berfirman, ya wis saiki madhep kiblat ae, madhep ning Ka'bah ae, tidak usah menghadap ke Baitul Maqdis. Nah itu maka di Madinah itu ada masjid namanya Masjid Qiblatain. Semoga nanti kita bisa ke sana ya. Ya kalau di sholat di Masjid Qiblat itu boleh sholat menghadap Maqdis, sholat menghadap Ka'bah. Jadi pada rakaat pertama Rasulullah masih menghadap ke Baitul Maqdis ya, beliau mendongak ke langit ya. Kemudian falan waliyannaka qiblatan tardo yo saiki wis madhep ning nggone Ka'bah. Wali mongko madhepno sapa sira wajhaka ing wajah sira. Istaqbil tegese madhep sapa sira bi salat ing dalam salat syatral Masjidil Haram ing syatra ai nahwa Masjidil Haram, arah-arahi Masjidil Haram. Langsung pada rakaat kedua Rasulullah menghadap ke mana? Ke Ka'bah. Ka'bah ditegese tadi salat satu salat yang separuh menghadap ke Baitul Maqdis, separuh menghadap ke
Baitullah itu Ka'bah. Wahai suma kuntum lan dalam dindi panggonan kuntum ana sapa sira kabeh. Kitab niku ngitapi lil ummati maring umat lah. Setelah itulah yang sudah murtad kembali, alhamdulillah kiblat telah kembali ke Ka'bah. Yang sudah murtad langsung kembali berduyun-duyun masuk Islam kembali gitu. Itu karena itu orang-orang yang sudah menghadap ke Ka'bah itu mereka merasa Ka'bah kita perjuangkan, kiblat Ka'bah kita perjuangkan dengan darah dan air mata. Kenapa tiba-tiba Rasulullah menghadap ke Palestina, ke Masjid Al-Aqsa, padahal Rasulullah menghadap ke sana pun. Nah itu namanya orang-orang yang tidak tahu, maka dinamakan sufa. Itu. Sampai sufa ini sampai pada murtad, akhirnya diobati oleh Rasulullah. Bagaimana Rasulullah dicemooh ya orang-orang Yahudi karena menghadap ke, loh itu lihat tuh Muhammad. Sekarang aja dia itu ngikutin kita orang-orang Yahudi. Maka yang benar itu Yahudi. Nah, itu. Orang-orang pada nangis. Akhirnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berdoa pada Allah, ya Allah gimana ini Allah, kami menjadi bahan cemoohan orang-orang Yahudi dan juga orang-orang Islam pada murtad meninggalkan kami. Dalam kesedihan Rasulullah, Allah Taala berikan wahyu. Ya udah, Muhammad kembali lagi kamu menghadap Ka'bah. Fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram. Sallallahu Nabi Muhammad. Sallallahu Nabi Muhammad. Ngapa sih ngaji lu rak lemes? Wes sing trimo maknane ngene tok kok. Lebih. Ya, sallallahu Nabi Muhammad. Iya, lemes. Fawallu wahai tumalan ing dalam di panggonan kuntum ana sapa sira kabeh khitabun khitab lil ummati kadune umat Kanjeng Nabi. Fawallu mongko madhep sapa sira kabeh wujuhakum ing wajah sira kabeh salat ing dalam salat. Satra tegese ini kesedihannya orang-orang Islam dulu walaupun dia murtad sedih. Gimana saya bisa meninggalkan Rasulullah? Ngerabim Satra ing ararai Masjidil Haram. Wa innal ladina lan satune wa kang den paringi sapa ladina Alkitab ing kitab la ya'lamuna mongko yakti padha weruh sapa alladina ana ing satune madhep kiblat atawali ilal Ka'bah madhep Ka'bah iku al-haqu perkara kang hak. Padahal orang-orang Yahudi sendiri pun di dalam Taurat itu disuruh menghadap ke Ka'bah karena Ka'bah itu adalah kiblatnya nenek moyang bangsa Yahudi. Siapa? Nabi Ibrahim alaihis. Nabi Ibrahim ibadahnya di Ka'bah. Gitu. Punya anak namanya Nabi Ismail. Nabi Isa punya anak Nabi Yakub atau Nabi Israel. Punya anak nanti termasuk Nabi Yusuf dan lain sebagainya. Semua menghadapnya ke Ka'bah. Nah, itu. Mereka udah tahu. La ya'lamun anaul haq. Asabiti kang tetep mirabim sangi pengirani alladzina utul kitab lima karena barang fi kutubi min dalam biro-biro kitab alladzina utul kitab minati sallallahu alaihi wasallam minati Nabi sangi sifatnya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena di dalam Taurat juga dijelaskan bahwasanya nanti Nabi akhir zaman itu kiblatnya adalah kiblatnya Nabi Ibrahim, yaitu Ka'bah Baitullah. Min ana usah sedune Kanjeng Nabi ku ya takawalu ngalih madhep sapa Kanjeng Nabi ilaiha maring kiblat Ka'bah. Wa malan ora ana Allah tawi Gusti Allah iku bigo filendat kang lali amma sangi bareng tak maluna kang padha nglakoni sapa sira kabeh. Ana sing maca amma tak maluna, ana sing maca amma ya'ma. Nek riwayat niki Imam Hafiz macane amma ya'malun. Kita kelawan den maca tak ayyuhal mu'minuna ilang-ilang wa mu'min min imtithali amri saking manut nglakoni perintah Allah wa bil lan kelawan den waca ya ail yahudu tegese wong Yahudi mingkari amril kiblati saking ngingkari perintah kiblat
Walain lan demi yakti lamu kosam ini ku dadi lam kosam walain ataita lan demi yakti lamun nekani sapa sira aladina ing wong akeh tukang den paringi sapa aladina el kitab ing kitab bikuli ayatin kelawan saben-saben ayat ala sidqi ka ing atase temen sira bi amril qiblat ing atase perkarane qiblat ma tabiu mongko ora manut sapa ladina ya tabiuna tegese ora anut sapa ladina kiblataka ing kiblat sira inadan krana angas wa malan ora ana antau tawi sira iku bitabin kelawan wong kang anut kiblatam ing kiblat ya ladina qatun tegese megot li tomai krana kepingine Kanjeng Nabi fi islabihim ing dalam islami alladina wa ta'mim lan kepingin alladina fi auding dalam baline Kanjeng Nabi ilaiha maring qiblat wa malan ora ana badmu tawi sebagiane alladina iku bitabin kelawan wong kang anut qiblat ba'at kelawan qiblat kang meneh al yahudu tegese ora bakal anut sapa Yahudi kiblatan Nasara ing kiblate wong Nasrani wabil aksinan kelawan sebalike jadi walain tabata walain ataita alladziina utul kitaba bikul ayah ma tabi'u qiblatak. Jadi setelah orang Islam menghadap ke Ka'bah, ya orang-orang Yahudi gak mau menghadap Ka'bah karena mereka punya keyakinan kiblat mereka ada di Baitul Maqdis. Padahal nenek moyang mereka Nabi Ibrahim dulu di Ka'bah. Sama orang Yahudi yang gak mau menghadap kiblatnya agama Nasrani, gak mau. Orang Nasrani gak mau menghadap kiblatnya orang Yahudi. Orang Yahudi itu kiblatnya apa? Ya tembok itu, tembok kuilnya Nabi Dawud alaihissalam di Haram As-Sarif, di bawahnya Masjid Aqsa. Nah, nanti orang Nasrani kiblatnya Bethlehem, Baitul Laham, tempat kelahirannya Nabi Isa. Ngono, dewe-dewe. Makanya tidak boleh nyampur. Ya wis. Ya kiblatnya wis ora tidak Rasulullah dinasihati oleh Allah, kamu nggak usah kepengen mereka ngikuti kiblatmu, mereka juga nggak akan mengikuti. Walaupun kamu datangkan seluruh ayat-ayat Al-Quran untuk mereka nggak akan ikut kamu. Walaupun kita sudah pernah ngerayu perintah Allah dengan menghadap ke Baitul Maqdis, kita kembali ke Ka'bah, ya mereka nggak mau ngikut. Ya namanya orang Yahudi. Orang Yahudi nggak mau menghadap kiblatnya umat Islam. Ya makanya ya nggak usah nigu-niguan. Ya udah kita gantian, ya nggak ada. Maka kenapa waktu Rasulullah menghadap ke Baitul Maqdis itu banyak yang murtad? Karena merasa terhina. Nah, aduh kita akan dihabisin sama orang-orang Yahudi. Dintai itu zaman. Lihat tuh orang-orang Islam. Sekarang terbukti toh mereka malah ngikut kita. Maka akan dikembalikan lagi ke oleh Allah ke Ka'bah itu. Sama itu. Orang Yahudi yang nggak mau menghadap kiblatnya umat Islam ya nggak usah menghadap kiblat mereka. Juga dengan orang Nasrani punya kiblat Bethlehem. Ya. Orang Yahudi punya kiblat namanya tembok ratapan, tembok yang dulu dibuat untuk berdoa Nabi Daud alaihissalam. Ya. Dia itu doa di situ. Ya. Setelah doa di situ beliau mengalahkan Raja Jalut. Ya. Makanya tembok itu dinamakan tembok ratapan, berdoa, tembok tempat berdoa. Wala ini tabal lamun padha anut lan demi yakti lamun anut sapa sira kabeh. Awam ing pira-pira kekarepane aladin, maka orang Islam dipertegas wis kamu enggak usah ngikut ke sana, sudah kembali lagi ke kiblat kamu yang benar yaitu Ka'bah Baitul alati yatu kang padha aja-aja sapa ladina. Awam ing pira-pira kekarepane aladina alati yatu kang aja-aja sapa ladina ka ing sira ilaiha maring kiblat min ba'dima saing sawise oleh perkara ja kang teka ka ing sira ja kang teka apa ka ing sira min ilmi saking wahyu ail wahyu tegese wahyu
innaka setuhune sira idza nalikane kok melok kok katut nalikane itaba ta'awahum itaba tegese ini taba'ta lamun anu sapa sirahum ing alladzina faradon kelawan parilan ila minadoli mana moyo yakti sanging golongane pira-pira wong kang dolim kabeh maka dilarang. Ya sudah, kembali lagi ke Ka'bah wis. Jangan kamu nego-negoan dengan orang-orang Yahudi, mereka tidak akan pernah mengikuti kamu gitu. Udah, Rasulullah konsisten kembali lagi kiblatnya menghadap ke Ka'bah Baitul. Nah, akhirnya orang-orang yang murtad kembali lagi masuk Islam lagi, dan seluruh Arab, tanah Arab akhirnya masuk Islam ke dalam satu kiblat yaitu Ka'bah Baitul. Al-Fatihah. Baca di bawah.